Inilah Desa Gebang-Harjo, Pracimantoro, Wonogiri, Jawa Tengah. Suasana desa yang sangat asri sekali, tenang dan nyaman. Tak tekok ya. Oh, bakso ya enek. Sedulur dilem saka pasar lur. Luar biasa. Ayo Mbak Tutik DKK. Tempe ora mboke. Iki lur suasana nang desa. Isu-isu belanja sayuran buat masak untuk seharian. Sekali belanja ki untuk seharian. Ngapunten mak lali. Tahu kali tempe. Amit. Sing penak bukain, Mbok. Mbok jenengan milih, Mbok. Tempene apik-apik, resik-resik. Nggih. Niku diborong nggih angsal. Diborong kepiye to? Diborong kabeh. Lho marai ngopo nek kabeh. Ya, Mbok menawa arep dienggo oseng-oseng apa? Ditok. Setunggal mah. Urung ati arep nyambel arep madang. Kerupuk, enten kerupuk. Iki ngene wae nang. Ngoten mawon. Yo. 4,5 kalih napa melih? Tadi tempe muga dong. Wah, niku mboten enten niku. Wage Mbok ora kumanan, Mbok. Kalah karo sing bakur gunungan ngono kuwi. Amit. Amit nggih, Mbok. Cari jamu. Jamu tok. Jamu aja. 2.000 aja niku. Oke. Lha napa? Lah niku jambalan. Mat jambalan dong dong kates. Dong kates. Dong apa, Mak? Pohong. Dong pohong. Mboten wonten. Kawan mangan. Bakso. Poni kemawon. Jika kalian menyukai perjuangan kecil, tapi berarti seperti ini, nggak ada salahnya kalian like, komen, dan subscribe, biar kami makin bersemangat untuk lebih baik lagi. Mbah, angsal titipan, Mbah. Apa itu? Saking Bu Tutik, Mbah. Bututi Nggih, tempe tahu kalih napa niku? Kacang panjang. Nggih, kacang panjang, Mbah. Sayurnya. Sayur mboten. Lah. Balan niku jan ora sukete ngasih wedi arep tuwa. Kanton tempe tahu. Oh nggih. Niku mbok-mboke niku enten desa niku penake ra umum. Enten sing ngarit, enten sing matun. Nah, itu matun Kak seperti itu sedulur. Di matun itu membersihkan gulma diri padi. Nggih, Mbok, pareng, Mbok. Tahu 2.500. Nggih sedulur nek desa ki tahu 2.500 oleh tahu sebuntel. Oke nek kulak nang balong kulon ngono ora iso. Saged ning biasane namung nek tahu putih kula. Nek pas tahu ngene Tahu ngoten awan nek Bu. Anu Mak. Nek awan kula sing ini ku. kawanang ngono. Kawan. Nek Mas kula mudal nika kulane mriku. Lha iki. Kan tekok kula wane. Ngendi kulaan tahu? Kulanya balong Mas. Jajal. Ono gede-gede. Nggih. Tahune gede-gede. Pare yo ora enak. Pare kosong. Antoni kowe, Mak. Royko enak. Roykone kari piro ya, Mak? Amit. Ya kari siji, Mak. Ora apa-apa siji. Kari moto, kecap entek.
Lur, dodolan yo ora akeh wong lagi musim kaya ngene. Bisa entuk. Nggih, Tak enake. saeneke ya, Mak. Ki bapake tukoke apa jeneng iki, Tok? Iki 2000 karo 2000 4000. 4000 karo 2,5 karo 2,5 5000 5000 setengah. Siji tok iki. Kor kari siji ya soalé. 2,5 ya lur wis oleh. Jamu pahitan kantun setunggal ning renek tambane. Ya tambane. Pripun mboten apa-apa? Ya wis kek Men 10 ngono. Heeh, men 10 ngono. Iya. Ki tambane teh wae. Iya. Teh apa kopi? Sak ini sisan ya, Mak? Iya ya. Alah, kena tinggu ada apa yang alas, Mak. 10.000 pas. Matur suwun, Mak. Mas, sarapan urung? Urung, kon goreng ke tempe ya. Oke. Terus suasanane ning desa jan penak tenan, ayem tentrem. Gemah ripah loh jinawi nek duwe duit. Ora duwe duit ya mumet, Lur. Iya, salah satu perjuangan di desa ngene iki nek duwe ternak, duwe sapi apa duwe wedhus, kaya mase ngene iki esuk-esuk wis ngarit. Iya lah nek ora diritke mesakake sapine apa wedhuse. Ngarit. Ngarit ora adoh penak mase iki karo nek cedhak ngarepan. Iki perjuangan tenan Mas nek ngono kuwi. Aku wis tau yo nek kur ngono wae. Iki Lur, perjuangan. Perjuangan tenan ya sabar Mas. Iki nek wis mateng menduane penak Mas engko. Luar biasa iki perjuangan di desa ini. Ora kur suasanane tapi iso ngarit, interaksi langsung dengan alam, ngarit. Iki Lur. Urip ning desa penake. Esuk-esuk ngene iki ngopi, mangan gorengan ning ngarep omah ning teras ngono kuwi. Wah, enake ramum ketoke. Enak lagi anak sekolah seperti ini. Libur sekolah, membantu orang tua nyuci motor buat besok Senin berangkat ke sekolah. Fasilitas sekarang hampir merata dari kota sampai ke desa. Dulu aku kalau sekolah naik angkot, dan anak-anak sekarang itu sekolah naik motor sendiri loh. Kalau yang udah SMA. Kalau di tempat kalian gimana? Sekali lagi terima kasih untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami, nonton sampai detik ini. Tetap semangat menjalani hari-hari.